mekar hamba berroso jati katresnan sumerbak kanjeng nyarem wangi ning sekar hamba saka rumangsaku sing prapta ing kayangan Narga Kilasa padha nggo pepajangan utawa garwane dhewe-dhewe ning aku sing jomblo karo kowe kabeh kuwi mung isane mung nyawang piye Kakang Antasena ora pengin karo iki ora pengin aku ora tenane tenan lah mau tak sawang saka kadon kowe iki mung nginjen lirak-lirik ngono tegese iki melu seneng yen to kadang-kadang iki yo melu seneng. Aku yo melu seneng yen to kadang-kadang kuwi seneng. Ngono. Mergo jejibane dhewe-dhewe. Aku jaga laut. Laut kayangan iki sing jagoan aku. Oh iya, ngerti aku. Sing menehi jejiban iki sapa yen ra aku? Lah nggih. Kakang utawa Yayi Rawan piye? Ora pengin. Estunipun kula nggih kepengin Kakang Mas. Lah kuwi mboyo garwamu kuwi dijak rene ben. Iki pariwisata kok iki. Dadi yo sing rada sareh. Kakang Terjo.
yen aku wonge wis mungkur. Mungkur. Tegese aku wis marep ngulon. Madep ngulon. Mungkur ki sasmita gending pangkur lho. Yen nganti kleru engko gamelane muni nu ono piye yo. Ah iya. Ya wis. Ini Kakang Gathuk. Ya iya. Ya wis rampung apa durung anggone padha suka pari suka, seneng-seneng karo garwane dhewe-dhewe. Jane urung rampung. Lho urung. Lah wong gendinge wis entek ngono kok urung rampung iki arep ngopo to? Isih nanggung. Ya apa arep ditutuki nganti esuk ora? Jejibahan iki abot lho Kakang Gathuk. Aku mangerteni yai. Ngene. Yen babakan suka pari suka bisa dibacotake mengko sak rampunge perkara iki gegayuhanmu kuwi durung pojo-pojo purna jare. Iya. Mula saka kuwi para kadang aku mung ngilingake aja nganti pegat ing kaprayetnan. Wah, iki mengko bakal ana sing teko ning aku ora bakal melu cawe-cawe. Mula aku tak sumingkir dhisik. Oh, ya. Lah kok malah Latala Niyoto laruto sakwening yodo sang kurukulo Indra Bathara Brahma wis sadepa-depan siji mboko siji. Kudu tetandingan kudu nyingkirake madangake kahanan ing kayangan. Lho, lire madangaken kahanan ing kayangan iku dos pundi? Ha iki buktine iki. Ngembare busanane para dewa. Kakang Pukulun Brahma. Kepi? Kudune Kakang Pukulun kuwi Bagya Mulya. Kok iso Bagong Mulya iki karmu piye? Jernyatane busanane kadewatan kuwi kepayon. Ayo, sewane piro wingi? Ayo dibagi kene. Ayo. Sing nyewake busana kadewatan iki sapa? Ayo, sing nyewake kowe to. Wah, sing nyewake lali. Bareng wis entuk akeh lagi lali. Ah. Nanten niku Yayi Bayu. Wis rasah gagas babakan sewan persewaan. Wah ning katon gemebyar nggih. Ya gemebyar iki nandingi para dewa, dadi ora becik. Wis ana tatarane antarane dewa karo kawula. Titah ana ing kayangan karo titah ana ing jagat. Ah mbok menawi sampun gadah labuh-labet dados jawata ra nggih mboten napa-napa to. Kakang Brahma. Ya pancen kuwi ana tetimbangane kaya mangkono. Neng kowe meneng oleh dhisik. Oh nggih. Ora rampung-rampung perkara ne. Monggo kula aturi murba kemawon. Kadang aja. Ih, kula wonten dawuh kula. Tawas padhaake iki nganti dewa-dewa anyar. Ki midodari iki anyar iki. Lah nggih ngoten no. Layak. Aku ora tau ngerti. Wah nek ngene iki ulun dadi padhang. Dadi padhang. Padhang lirip piye? Lah widodarine nom-nom. Nah, iya ta. Ning kayangan jogren salung kae widodarine pun tuwek-tuwek niku pun kisut. Mbok menawa iki midodari pemagangan anyar sing durung ngerti ya. Pun ditampi kemawon Kakang Pukulun Brahma. Ya perkara ditampa ki gampang. Ning perkara niki lho nandingi. Ae pun ono padha. Midodari ya padha, mung bedane kono ayu gone dhewe tuwa ngono to. Ah nggih, nggih. Ning ora usah kemeron, rasa kebencut wis dhisik. Nadyan to tuwa ning setya tuhu ngoten. Jeru. Ah pun monggo. Kok delarung-delarung mengke. Ora mengku to mengku. Apa iki?
titah ulun pukulun Bathara Brama lan Bathara Indra. Ora celalekan we. Oh dewa nyarane titah ulun mangsane. Mugia mangertosi menika wonten kayangan ngargo kiloso. Ora harga gumelar to? Harga kiloso. Kilosone piro? Sak losin. Iki gelar iki paduka menika. Arep ngopo aku ora duwe gawe kok arep kondangan opo piye? Mboten kula timbali paduka sowan wonten mriki sejatosipun wonten menapa pukulun kaki kita. Tak jaluk sewane busanane kuwi kok. Oh, dadi bagus-bagus iki lho mbayar. Urung mbayar sewane. Ngono ngaku-ngaku dewa. Wis sapa? Heh? Sing nyewake sapa to? Yayi Wisanggeni. Ah, iki pokal gawene Yayi Wisanggeni. Wah, iki Yayi Wisanggeni sapa? Wisanggeni. Iki sajak pengarepe iki. Wah, wis liyane ape nganggo jubah kok ora dhewe. Wah, mboten kumanan. Lah mau tak sili apa piye? Mboten. Sampun mekaten nggih mawon. Duh, pukulun. Kepi? Sewu Lepati Agung Pangaksami. Anggen kula lan para kadang mapan wonten ing papan meniku. Sejatosipun inggih badhe nagih wontenipun prasetyo saking Sang Hyang Jagat Girinata ing dukawuri sampun prasetyo badhe paring dampar kencana wonten ing kayangan kagem Gatotkaca. Yen perkara nagih janji kuwi antarané Gatotkaca kelawan Bathara Guru. Lah ya ngono. Gatotkaca karo Rama Pukulun Bathara Guru. Nah, kamangka Rama, Indra, Bayu lan para dewa liyane iki luweh cilik tinimbang Pukulun Bathara Guru. Kamangka kudu melu cawe-cawe apa kang dadi pangandikane Bathara Guru. Nek tetembungane titah nika le. Piye? Kakang Pukulun. Sabdaning Pendhita Ratu Tan Kena Wolawali nika. Nah. Lah nek pun janji nggih, anggih pun kedai pun dituruti rak ngaten. Lah ning aku kawan kowe kabeh iki kudu. Nyingkirake iki terus kepiye? Paduka sing dijawuhi. Iya kudu wani. Anggih pun monggo. Lho iki piye? Jenengan sing dijawuhi to? Lah kowe ora? Mboten. Kowe tak jak. Ya malah wedi wi. Mboten perkara wedi. Lah ngopo? Sewane busana niki wae. Ajar. Kowe mau ngrembug babakan sewan wae. Kare maso. Wonten timbalan dawuh. Mangertiyo sanadyan wis ana prajanjen babakan kepengin mapan ana ing kayangan. Nggih. Kuwi aku ra idep. Awit Pukulun uga paring dawuh kelawan ulun. Supaya bisa ora kedadean apa kang dadi kekarepan. Mula tak jaluk kanthi legane atimu bisa sok meneh ana wektu kang mapane penak. Dinone kang kepenak dibaleni meneh. Mboten saged Pukulun. Pari kedah ing wekdal dinten menika kula saged mapan wonten ing kahyangan. Yen ngono kowe ora iso tak ndakake. Mboten saged. Hei, para kadang dewa. Mut. Thank you.
ini.